Wong Arab itu kan ngeklaim senangane ngaku. Saiki apa? Gusti Allah diaku. Lah terus mergo ana Islam lagi Nabi Muhammad sakwise umur 43 atau 40 piro iku. Berarti Nabi Muhammad iki saurunge umur 40 kafir to? Terus Nabi Muhammad anake sapa? Bapake, ibuke urung ana Islam. Lah anake wong kafir. Piye morale para pengarep-pengarep iki lho. Para negarawan iki. Pikirane iki dikek endi? Gunakno akal sehat. Gusti Allah diklaim. Kowe nek gak gelem nganggo cara Islam kowe besok cemplung nang neraka. Apa neraka iki kok wong Islam? Swarga wae wong Islam. Wong tuane sing wis tinggal donya ya ora roh nggone dununge kok. Wong Arab itu kan ngeklaim senangane ngaku. Saiki apa? Gusti Allah diaku. Gusti Allah apa wae wong Arab? Mboten to? Mboten. Ah iya mboten. Titik-titik nek gak Islam kafir, nek gak kaya wong Islam kafir. Sing ora kafir sapa? Terus Islam iki kapan? Lahir Islam lho kapan? Ayo sapa sing ngerti? Sapa sing gawa Islam? Sing oleh ajaran Islam iki sapa? Nabi Muhammad. Nggih. Nggih, terus ngoten. Terus ngoten to? Nabi Muhammad dadi nabi iku umur pira? Umur 40 pira? Nggih. Nggih. Saurunge umur 40 berarti Nabi Muhammad kan kafir. Nggih. Nggih. tasik menungso biasa. Nggih. Nggih. Lah terus mergo ana Islam lagi Nabi Muhammad sakwise umur 43 atau 40 pira iku. Berarti Nabi Muhammad iki saurunge umur 40 kafir to? Nggih. Terus Nabi Muhammad anake sapa? Bapake, ibuke urung ana Islam. Lah anake wong kafir. Nggih to? Nggih. Ah iya. Ya intine mau apa, Mas? Budayane dhewe iki, budaya Jawa iki dijelokno. Nah, itu penjajahan moral. Bukan penjajahan fisik, penjajahan moral. Budayane wong Jawa dijelokno, dielekno. Nah, wong Jawa akeh sing ora prayitno. Ora ngerti nek dibodoni. Diomongi mentah-mentah wis do kenek kok. Nek ta? Nabi-nabi saurunge ana Islam ki, ana Kristen, Hindu, Buddha, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, kafir kabeh. Engko sing ora kafir mau Islam. Nggih. Iya. Malah dunya iki saknane anane Islam iki rusuh. Nah, saiki ning desa-desa ning Jawa akeh kuburan diklaim makam umum Islam. Kapan wong Islam tuku tanah nggo kuburan? Ayo gek kapan? Wong tua-tua lho sing eling mulai petinggi sapa? Atau mulai camat sapa? Bupati sapa? Ana SK-ne apa ora? Niku. Mulane nek disimpulno, Mas, agama iki ora kenek dienggo kerukunan. Mergo agama iki politik. Ya ta? Politik. Perune wong kuwi diatur cara Islam, cara agama. Negara jaturan dhewe dudu agama. Agama jaturan dhewe, hukum dhewe, peraturan dhewe. Lho, tambah niki kok tambah disuburno. Piye morale para pengarep-pengarep iki lho. Para negarawan iki. Pikirane iki dikek endi? Gunakno akal sehat. Negara ya hukum negara. Negarane dhewe iki tidak harus beragama. Gak usah.
Karena adanya agama orang malah menjadi tidak rukun. Wong karo dulure ra wawuh muga siji agama. Gitu. Oh iya. Fakta lapangan. Mas, mas. Bocah nom padha cah nom, cowok karo cewek. Wes sir-siran muateng bareng ngerti agamane ora padha, buadar. Gak sida, gak setuju. Nah, karena apa? Karena agama. Seolah-olah membatasi gitu. Ya ora seolah-olah, jelas itu membatasi. Dikotak-kotak. Ya bener to wong dikotak-kotak, wong sing disembah wae kotak. Sing disembah kan kotak. Itulah. Jadi nek wong Jawa sing disembah apa? Alam semesta, luas. Luas. Dadi urip iku luas. Urip kudu merdeka. Ya lah. Urip kudu merdeka. Timur Tengah perang gak leren-leren ya. Perkara apa? Perkara agama, Mas. Gak semata-mata ngerebut wilayah. Ya mergo keyakinan. Itulah agama. Gusti Allah diklaim. Kowe nek gak gelem nganggo cara Islam kowe besok cemplung nang neraka. Apa neraka iki wae wong Islam. Swarga wae wong Islam. Wong tuane sing wis tinggal donya ya ora roh nggone dununge kok. Bodoh. Bodoni wong misalnya. Ya. Mulane agama itu kelompok. Saiki Timur Tengah akeh wong sing metu teko agama, malah mlebu ateis. Nek gak percaya ya urusan. Buktekno dhewe. Nah wong ateis wong apa? Wong sing gak percaya mbek agama. Mbuh yakinane piye? Nek jarine wong ateis iki gak percaya Tuhan. Jarine. Lah nek ora percaya Tuhan sing dipercaya apa? Mungkin wae nek ning kono ora Tuhan nek ngarani. Ya. Soale ora nang kene. Nek ning Nusantara kene Tuhan atau Allah. Tapi dia ora percaya nek Tuhan, tapi dia percaya nek gaib itu ono. Ah. Gaib itulah Tuhan. Wong gak percaya ono gaib ya berarti ora percaya ono Tuhan. Nah nek percaya Tuhan ya percaya ono gaib. Gaib itu ada. Mergo apa? Manungsa iki dumadi saka unsur gaib. Gak ana unsur gaib gak dadi manungsa. Gak dadi, Mas. Mulane wong Jawa iki jane peradaban sing paling jero, sing paling tuwa. Saiki taune lho, Mas, taun Jawa iki saiki iki wis 2937. Taun Jawa 2000. 2937. Saiki 2026 Masehi to, Februari. Engko tanggal 17 Februari iki tahun baru Imlek. Tahun baru Imlek lagi 2577 sok mben tanggal. Saiki tanggal 11 to. Nah, tanggal 17 Februari kan hari raya Imlek. Hari raya Imlek itu patokannya bulan. Nah, nek tahun Jawa patokannya dina. Mengko dina karo bulan ki siji. Bulan ki sak wulan. Lagi tok nggone nek mlaku ta ya. Bulan tanggal 1 sampai pendak tanggal 1 sak wulan suwene. Tapi nek dina, mlakune dina, mlakune srenge 24 jam tok nggone meneh. Iki nek ngene iki.
Mane tahun Jawa, tahun Imlek, tahun Masehi beda-beda. Tahun Saka lagi 1900 piro iki sampeyan iki. Hari Raya Nyepi. Tahun Saka masih 1947 apa piro atau 57. Wong Jawa wis 2900 wis meh 3000 tahun. Wis iso ngitung tahun, iso ngitung dina. Sudah punya peradaban dunia. Nuh saiki dibodoni mbek wong Arab mentah-mentah. Bangsane dhewe saiki ora dijajah Londo, tapi dijajah Arab. Nah, salahe saiki wong Jawa akeh sing wis tergiur budaya Arab. Ora ngerti nek diperbudak. Diperbudake bangga lho. Wong nek wong bodho ya. Ya toh? Dadi budake Arab bangga. Budak wong bodho derajate ya budak. Gak ono wong bodho dadi majikan. Gak ono. Wong bodho iki derajate ya budak. Nah, makane monggo para kadang-kadang para anak putu, para generasi-generasi putra-putri Nusantara, ayo kembali ke pangkuan Bumi Pertiwi. Kembali ke Nusantara. Kita ini bangsa Nusantara di antara nusa-nusa. Beberapa ratus tahun dulu hidup damai tentram, berdampingan dengan bangsa-bangsa lain karena bangsa Nusantara lah yang di depan. Nah sekarang bangsa Nusantara dibohongin kok gak tahu. Karena apa? Orang yang tua-tua kan sudah nggak ada. Tinggal generasi sekarang ini. Dibohongi. Nusantara dibalik nama menjadi Indonesia. Kita disebut bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia artinya bangsa budak. Negara Indonesia itu negara perbudakan besar. Makanya dibohongi lagu Indonesia Raya itu baik. Indonesia perbudakan besar. Raya kan besar. Kita disuruh ngakui bangsa Indonesia. Waduh. Nah kemarin saya ikut, wong guru belum tahu, sekarang sudah ngerti, nggak mau ikut. Tahun Jawa saya dikorupsi oleh Sultan Agung. Dekret Sultan Agung di waktu tahun Masehi 1612 Masehi, Jawa kan dikuasai Sultan Agung Hanyokrokusumo. Itu sudah pemerintahan Islam itu. Orang Jawa yang gandrung pengertian Arab, budaya Arab. Ternyata bukan orang Jawa. Yang Jawa itu hanya namanya. Di keraton-keraton Jogja, Solo, namanya bagus-bagus, nama Jawa, tidak orangnya Cina. Betul. Ya enggak apa-apa, sekarang yang sudah di sini ya sudahlah. Tapi harus anut tatanan Nusantara. Oh, kita yang punya rumah kok, bangsa Nusantara kok, diatur tamu. Kan salah, orang serakah kan? Nah penjajah itu serakah. Enggak ada penjajah itu baik. Penjajah itu ya jahat. Ada penjajah baik itu karena yang dijajah nurut. Karena apa? Bodoh, dibohongi terus, dibodohi terus. Jadi budak itu tadi. Masa selamanya kita ini mau diperbudak terus? Enggak toh? Sudah waktunya ini kita kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Sudah waktunya akhir zaman edan. Kalau sudah zaman edan akhir, habis, wis gak ono wong edan, waras kabeh. Kalau sudah waras,
Tidak ada orang yang sakit jiwa, nggak ada. Ingat terus. Oh tahu, ngerti kalau selama ini aku dibodohi, dibohongi. Pak. Mari kita bangkit. Nusantara bangkit. Nusantara bangkit. Wis wayahe kebo mulih nang kandange, nggih. Nek kebo mulih ning kandange ya wong Jawa ya bali Jawa. Nusantara kembali jaya. Dadi sapa sing cek seneng manggon nek bumi Nusantara kene ya kudu anut tatanan Nusantara. Gak oleh ngatur-ngatur wong sing di omah wong jaba. Monggo